Matur suwun. Mas Oki yang dadak ninggali barang. Jenenge Tondo Trisno Mas Oki Leres Tondo Trisno. Dongake sing nyambut gawe lancar ya Mas Oki ya. Amin. Oke, sing udak-udak pokoke ora cepet pedhot boyoke ngono pokoke. Makin Pokoke sukses. semangat sing nyambut gawe nggo keluarga. Pakde. Piye? Nih, Iki ta. aja lali. Iki tak genahke sik. Nggih. Iki caping gunung digarap reyok. Ning nek biasane caping gunung reyok kuwi gareng gesi karo mboke dembi. Lah nek aku romboke ganden kuwi garape jenggleng. Jenggleng. Nah, iki ora nganggo reyok soalnya saiki setan ku ora diserlok teko dhewe. Pun. Wong Anten iki Google Map. tanggapane campur sari, setane teko kadang iki. Ya dadi garap jenggleng. Ya mboke dembi ngadeg. Mboke dembi. Mboke ganden. Mboke ganden. Sebenarnya Mboke ya ganden ngadeg. di tasnya maaf ya di tasnya ya. Mboke ganden ngadeg. Yo. Caping gunung jenggleng, ora caping gunung reyok. Nek caping gunung reyok iki gareng gesi. Karo mboke dembi. Mboke dembi. Yo, niki caping Gunung Jembeng. Jenggleng. Oh, jenggleng. Jenggleng wis. Wis dagelan tuwek-tuwek. Ya. Saben bengi nyawang. Kendange piye kendange? Tuluk gendang. Det. Coba kendange lho manut to. Kendange piye? Tuluk gendang. Det. Tuluk. Nang. Kok meneh. Lah iya. Konang awas drang gendang hop Jare arep jenggleng. lho lha iki jenggleng Oh, iki mau. iki jenggleng Oh, wis. nek karo mboke ganden kuwi jenggleng Jenggleng. nek karo mboke dembi reyong Reyong. Padune. kene kowe Padune mung rekoso. kowe sing bawa Yen memajang Yen memajang tak baleni Eh, aja dibolan-baleni lah ngopo? sing arep antri nyanyi wis akeh Iya ya. Pokoknya langsung bawa langsung bet wis ya. iya iya Mung karo janur janur kuning cerot tak tuwapuki. Mung karo janur kuning ngono. Oh. Pak Idoni meteng kowe kok. kuning. Panggung no. Wah, iki sepelan lawas kok ora paham iki piye. KMP lho iki. Nah, ngono. Gatra, anu KMP lho. Aja disebut nek kuwi. KMP lho. Masa Nek elek aku mau nyebut gatra kok. Kembang. Udan ora ora apa-apa. ya. Kanugrahan. Betul. Ora apa-apa. Amin amin. Apa kuwi ya Ujian, mulai wis. dili-dili. Lidi-lidi. Kembang. Kembang wae wedang. Iya. Kowe kok aja mumbul-mumbul ngono kating. Rumangsane pating gedabik mbok ya dikencengke sik ngono lho. Tapi gunung jenggleng. Ora reok. Ora reok beda. Panggung sampeyan. Rane gone iki nutuk kok. Gunung. Jo. Gogrok kabeh iki jipokne kene nggo gawe hidup. Wis ora duwe. Engko to ditata gawe hidup plastiki jenenge hidup cap jempol. Udan meneh. Ben malah Kanu gerahan. grahan. Dadi rezekine ben kaya udan iki ya. Adem ayem tentrem warga masyarakate. Ya. Ngapa to, Mas? Oh. Pacitan
lho ki, gatrah. KMB. Oh gak. Gatra gak ngene iki. Luwih parah. KMB. Iso ngisini nah. Isen nah. Yuk. Panas ya. Apa iki? Alah. Kowe ganti. Kondang wis. Celak. Sing ngatur pertunjukan itu di sini, bukan kalian ya. Nah, ngono. Nah. Ini perlu, ngene iki perlu. Kandhane kok panitia kok dulure kok ya. Engko ana wektune dhewe. Wis diitung jam-jame wis diitung. Nah, Panas ora sida udan. Udan. Parian. Ya. sapa Yahman, Mas Yahman. Karo sing nanggap kok manmen. Lah wong yo jek nomo yo nding ke, sak Mas. ireng kabeh. Nano. Neng apeman Terus? tuku roti. Heeh. Kang Mas Yahman Heeh. kathah rejeki. Allahumma amin. Kancane meneng ae tek kuwi nek gimeng ae dhewe. Kowe iki lho syuting kondang kok wedi rugi iki ngopo? Iki ketrocoan ya ben rusak tuku. Padake syuting tipis ya ra. Nah, Jurang rusak kon modal. Tuku. Ndi mau tae? Padake darna wong miskin. Wong sekarat tok ya. Hah? Wong apa? Sekarat. Padake TV rusak tuku. Mau tenagane dipecat. Kancane linggih kok gimeng dhewe. Panas udan aling-aling caping gunung. Ora nganggo. Ora Iki gareng kono ae. Kono iki gareng tralala Tung, jembleng. ngono. Nah. Caping udan gunung-gunung. Alah. Alah. Tuku dedek nggo badi yang bocon ndablak cepet lawang. Geyang dek, kantil dek, geyang kantil, kentil geyang. Nandur jahe neng kalangan nyambut gawe bebarengan. Wis. Nadyan waton sarata lanang minumane banyu Bening. Menika sampun. dak jaman perjuangan njur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi
Yang terakhir kali rock and roll ya. Oke, drum siap ya. Sampai Piye, putus piye? senare ya. Syukur bisa nyawa gunung desa dadi rasa. Terima kasih. Ini Reza, Halo Mbak De. Siap, Bravo. siap, sama siap. panitia. Nggih. Ki ngersake sisa waktu untuk joget Karang Taruna. Nggih. Adapun lagu-lagunya Dangdut Ria. Siap. Nah, bersama KMB. Nggih. Monggo 1 2 3 4. Pak Bokir lagune napa aja nyanyi? Pak Bokir monggo napa?